Omahe rasa ing jiwa manteping ati tumuju marang Gusti Kakang Agung. Ingsun anyeksen saged panetepan rata gomo kang manggon loro minawi kang jumeneng sakjroning ati kang dadi murid dilar kati agung pagelaran seni reok panutupan pasar malung 2002 gelar kati agung harimau negara. Dadi reok kan bisa dadi tuntunan lan tontonan, bisa berkahi ambarokahi dumateng masyarakat kang aktif. Dadi mumet pemutune tekrak inambaran sira kuwi semua kabar soleh karo masuti. Dadi gelar mugi tansah Gusti agi japai. Bisa ayam tentrem Mahlipah roh sinawi bumi reok Ponorogo rayu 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 Yeah!